Willy sing rawuh Mbah Carik. Sak mestine ati iki nelongso wong sing tak tresnani blenjani janji apa ora eling nalika semono kebak kembang wangi jroning dodo. Piye maneh iki pancen nasibku kudu nandang loro kaya mangkene remo ati iki yen eling janjine ora ngira jebul lamis wae. Sing nyuting cewek ke opo salah awakku iki kowe nganti tega mblenjani janji opo mergo kahanan uripku iki melarat bondo sece karo uripmu aku nelongso mergo kepacut tresno ora ngira jebul kowe citro. Spesial untuk Mbak Nini yang dari Jakarta. Wasik kepiye maneh iki pancen nasibku kudu nandang loro kaya mangkene remo ati iki yen eling janjine ora ngira jebul lamis wae. Mergo kepacut tresno ora ngira jebul kowe citra. Jebul kowe citra. Baik, terima kasih sekali kembali masih barengnya Suka Musik.